Ekang pati awi tiba gelaran agung kang suga senadi. Para saking sasana karya lembot wonten ing papan pagelaran Jawi. Katon adep dedekan dia tubi sinukar orisan bapa panuwun marang kesanipun Gusti kang dadi pepesing kodrat. Mugya rahayu wilujeng Waraga Wijaya Putra. Dapat kono perkara di kolak kakak belisik di debing suasana. Ketinggal kukusipun dungo kang kemelut kang gandanyo pangambar ngambar angepi papan pagelaran Jawi. Ana mung risang bapa langgaipun sila kang semedien greseni kang laku tunggal peketi kadang nutupi babahan hawa saka. Para risang bapa ingkang lagi kepadi sarana ngamurih mulyaning budaya Jawi nyawiti budi manunggal tekad. Wonten ing kayangan Suralaya Hanyaka para apsara apsari para widodara lan widodari kang samya tumurun wonten ing Arasapada. Ampar peki para risang bapa saengga ngrawuhi pindering gara kang gegiri-giri. Ono toyoli nangkung kecapa saking Allah kang maha agung. Wonten mastawa sidham sekaring bawana langkung. Kampung dedas seraya pliyuping rusuping rasa sejati ketinggal sumuni candrane nyayah lintang bima sekti. Para risang bapa boten ateges ngundang jin-jitan bari bentayangan ditikan gandarmu ilu-ilu banaspati ananging nyuwun pangestu dumateng para sutrisno utaminipun para kaki danyang Nyai Danyang ingkang bau reksa dados cikal bakal ingkang babat wonten ing dusun bareng ngadi luhur sacakupanipun. Ketinggal wontenipun petek belek Sregana Bogor kewan-kewan ingkang galak menika meretandakno panggoda manungsa saking badan alus lan kasar.
Bakatan kalau para disang bawa ngawontenaken suges rahasia teges apaminta nugrahani Gusti kang purba kawasa pati ki menika wahyu kata termah mungkar lan nafsu mugi-mugi para kadang mitra sami kang tansah pinanggiya saking Sengkala samya hayu arah hayu kali seluruh ing sambikala Sumawis tulak balai Sengkala sekar gatayo mangambar ngambar hangepi papan pagelaran jauh Raketoto sasaji kang kosrana dadira asta Bapak Sargorisan Bapak Marwar Parakarsanipun Gusti kang dadi kesem putrat Mubya para kadang mitra sampe kang tansah kalis sakalis saking sambikala yang inti kita tulno kene roder bebas soko Joko wina tuwa perga rahayu witoto kang becik Depatak pangeran maring ngepengin Ugi kadang mitra sami kalisa lereng ing sambikala dina-dina
buat paripurna risang bapa eta puja puji foto eta salah satu pada kakak foto semangaran betikang sopo mawono yang kali komurno dekat dia tugu Sinokarto risang bopang kang asta sejata Kyai Samandiman tumeng Wangkasa tumeng Pertiwi caos dumateng Bapak Wangkasa Ibu Pertiwi panginggalipun caos dumateng kiblat sekawan gangsal ingkang dipun lenggahi sarwi ngrampal japa mantra wujuding aji kunta panggendhaming rasa budaya sabda tunggal tanpa lawan panuwun marang ngersanipun Gusti kang dadi pepesih kudrat. Mugia saking kala-kala kang saka wetan saka kulon saka lor lawan kidul ngisara tepangan dhuwur kang baliya wonten ing papaning dewi-dewi. Wah, Ruga Wijaya Putra risang babanggenipun badhe nyeplaken cepetipun sapa ngaturaken selawat saha salam katur baginda Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kaping kalipun bocah saglumat dhumateng wali saka Kajawi ugi nuwun inggih anggenipun Sunan Kalijaga ingkang sampun ngesampunaken budaya Jawi kanthi pang-eling-eling pomo kagi wong urip wajib juga eling awit sak bejo-bejane wong lali sih bejo wong kang eling lan waspada aja duweni watak sawenang-wenang hati kang hati gok hati guna sapa sira sapa ingsun ing awedana nadyan kaya urip apa manungsa mung bisa mreka alayo mung Gusti kang maringi dilan pasti kita amung sak dermo nglampahi. Wah, Ruga Wijaya Putra
tumi kucing pagendongan para sasat kucing yai pecut sawan diman tumi boing pantolo sapisan kolo rudo kang gegoro rodo deni kanggo reng suning antarik sota kaping mundar andir kucing kadion tunda manik rengaket dadi sumuting lu bawa diri pindo jempol belemi kang kumitir petiting hiwang matangkem kumitir petiting begiwang onto bugo kawah condro dimuka kadya mrisabet tokal kadya samupah rasulaya gawe gegering para widodara-widodari gegering para apsara dari sampun kusi wonten pandhili aning hiwang Adipati Raga Wijaya Putra sirup sidep perpanem daton ana sapa kang gumala wisik rana tan sampirana kang bakal hanggal lampah sideming sasana bebasan Suradira jering kang ratrastuang brasta lan kaping Darmasuti sinten ingkang tumindak becik manangah bakal kantuk binamu sinten ingkang tumindak oleh kono wahyune bakal sirna layu merga utawi betul sang sangga bawana tunggal guru aja kanggo tunggal mantra aja kanthi nggodha kridaning atrasna kang pecah putraning pasti budidayaning manungsa aja ngukili garis kang maha kawasa pramadya lan wusana wah raga Wijaya Putra Pian beli para risak bopo sakit Paraga Wijaya Putra ingkang dipun katindakan dening Nibapa Ragawa Wadik Jempleker Wadik Jempleker Paranipun pajot Kyai Samandiman kadya gluduk ing mangsa labuh Bapa Wawan Dayaning Bedut Kyai Samandiman bebasan tanpa dipun sebelaken gunung bakal jugruk tanpa dipun sebelaken segara bakal asam ingkang kaping 3 menika ingkang dipun katindakan dening Risang Bapa Budi
kabeh sekawan ingkang badhe nyeplakake Jemati Pusaka iki menika Risang Bapa Bajaya. Minangka ugi sesepuh saking Wijaya Putra. Ingkang badhe melampahi kang angka gangsal ingkang badhe nyeplaki Jemati Pusaka inggih menika Bapak Tian Gembir minangka Risang Bapa maskotnya Wijaya Putra. Nggih para kadang setresna budaya kagung Suwaruna Putri kasadutan kinurmatan bakatan kalau wau suguh sesaji ugi nyeblake Jemati Pusaka saking keluarga besar Wijaya Putra ingkang dipun katindakaken dening para kadang seniman Wijaya Putra. Saderenge kita sareng saking keluarga besar Wijaya Putra ingkang badhe miwiti pasugatan libur medal dalu menika. Kula minangka sesulih saking keluarga besar Wijaya Putra ngaturaken sugeng pinarak, sugeng hamirsani lan ugi boten kata luput ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem Bapak Kepala Desa khususipun telebet wonten ing Desa Ngadiluhur lan ugi ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem Bapak Muspika Kecamatan Balen. Lan ugi boten kata luput ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem jajaran keamanan Bapak Linmas ugi Bapak TNI Polri ingkang sampun paringi izin keluarga besar Wijaya Putra pentas dalu punika ngantos sak cekaping pagelaran. Lan ugi boten katelupen ugi dulur-dulur ing dalu punika khususipun para pemuda dusun Barek Kadulur Balen Bersatu tetap kompak selalu. Lan ugi ingkang dipun support Wijaya Putra inggih menika FBR Audio ugi Bilikting matur sembah nuwun sanget. Nuwun dhumateng para lenggah, para kakung swara putih dadi nerwatan dos putih kiprahipun para kadang putra saking Wijaya Putra ingkang badhe panglipur wonten ing panjenengan sedaya ing dalu punika. Kula ngaturaken sugeng pinarak sugeng amirsani kados sak cekaping pagelaran. Sumangga wonten dalu punika minangka pambuka pasugatan ing dalu punika inggih menika medalipun Reok Ponorogo ingkang dipun katindakaken dening Mas Basio. Nyuwun tambahing pangestu. Mas minangka pambuka petali Reok Ponorogo ingkang dipun katindakaken dening Mas Basio minangka pebarok saking Wijaya Putra.
Nuwun Bapak. Niki khususipun Bapak Lurah ingkang badhe minggah wonten reog, kula aturi minggah wonten panggung nggih. Nggih, niki minggahe wonten panggung. Monggo, monggo Mbah Marjito, Bapak Lurah dipun tuntun minggahe wonten reog saking panggung. Nggih, saking panggung Mas. Bapak Gembing kula aturi minggah wonten panggung bantu Bapak Lurah minggah. Monggo Mas, bapak liyane wonten gurine reog nggih disangga. Niki nggih ngapunten, niki selaku pembarong saking Wijaya Putra nggih tasih tahap proses belajar, tapi tenagane sampun profesional nggih. Tangan semuanya. Nggih, gopone nggih dijagani ngarepe, heeh. Nggih. Heeh, Mas Bosyo. Mengko disawer Bapak Lurah. Heeh, nggih sampun, heeh. Syaratnya mawon. Matur sembah nuwun. Ayo. Mas. Nggih. Oh, nggih Mas Basio, mengke njaluk saku Bapak Lurah nggih. Heeh. Heeh. Bapak Lurah wis sampe ngetokne duit kae. Nodinjih para kadang sutrisno budaya kagum Semana Putri dan kinurmatan makaten kalau mau salam pambuka medalipun reog Ponorogo ingkang sampun dilampahi dening para kadang seniman Wijaya Putra. Ugi ngaturaken pasugatan apa sepindah inggih menika medalipun tari kuda Kepang Putri. Terus pundi kiprahipun mula kita sak keluarga ngaturaken sugeng pinarak, sugeng amirsani ngantos sak cekaping pagelaran. Para wadya bala sumangga Wijaya Putra.
Gendera pratandha sumeter kumala pacara mamurahan gumara sarane tan ana yo ingkang katitir sadaya pirati sadaya Dewi Cakra ayo para bangsa Walanda ayo abya bala sawung galih ayo mati kono prajurit bangsa Walanda yo no Dewi Cakra yo kang aran Joko Bareng arek kala semantene kang badhe atandingi dening prajurit Walanda ana ning Adipaten Surabaya ayo nduk ger ayo siagakno barisane ger Budaling prajurit buto Bosaka perang lumayu nuju Malagan Nanti terang yo ingat marikso Mecut sama di mata merah Toto di nomo Budaling prajurit
apa rubuk suara imbang katon saurat tabur tinabur ulaan sukara pratondo siyaga utaling para wadya lo yo
sujan ora lilo yen duwe arep beda kuwi teku aku wae dia suka aku cinta Dheweke kono nyaman semono uga tresnaku ora bisa lutut nganti kapan tak kukui cinta sehidup semati rintik-rintik hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau punyaku sendiri naik sembahyang di laut biru kasih kau memang tepat kau pria idamanku oh cinta kayak di surga yo yo selolo jam sayo sayo oi joyo putra Laskar Penuh dudu watu nganti arani pasir pasir waktu kapan dari ono iki baru ketemu awakku krasa nangis bali isi katoyo milangan iki di kelompok iku arane geluku isi kari timur dadi aku ora bisa turu yen menerima ngomong ora ketu Tarik-tarik bakar gendang campur sawi sampai kering uli sekikiri gedang sopo sadurung dipangkat codot timbang kurung elu guluku codot Aduh sawi etake urutan ngomong ati iki estetik tekan goriko yo sak turun tekan yen aku jodoh iki mosok sampean ora payu ora percaya karo aku Dik ora mah nek ora percaya tresnaku ya nyoh duluku kedoten gak apa-apa ala keri-keri ben ra duwe gas ayo ger
awakku krasa takdir kali isi kaya kelangan Kowe kelapa iku arane glubuk isi kariti orang dadi pitu sapatino iso lari iso turu zaman dari ngomong Ngaring-ngaring bakar gedang campur sawi sampai kering uli iso dikiri gedang sopot sak durung dipangan dodot timbang urung anu kuluku pedot